Qiraatul Qur'ani minal mushaf. Bismillahirrahmanirrahim. At-Tibyan. 2 bulan terakhir kemarin 22 Maret April 2 bulan kita meninggalkan At-Tibyan. Saatnya kembali lagi. Faslun ai hadza utawi iki iku faslun ana pasal suwiji. Qiraatul Qur'ani utawi maca Qur'an. Minal mushafi saking mushaf. Maksudnya maca Qur'an karo delok Qur'ane. Iku afdalu luwih utama. Minal qiraati tinimbang maca. Andoril qalbi saking jabone ati utawa apalan maksudnya. Andoril qalbi saking jabone ati utawa apalan. Ini di stabilo maca Quran dengan ambek buka Qurane itu pengerti tulisane kan ngerti makhorijul hurufe kan ngerti dawa cendake kuwi luwih utama tinimbang apalan. Lami berarti nek apalan Quran lak percuma wong apalan Quran ora delok. Lah nek khusus kanggo wong sing hafal Quran ya memang napa keahliannya itu menghafal orang karo deloki Quran. Tapi untuk orang yang hafal Quran kan tetap nggawa Qur'ane nak tadarusan. Ya tau disemake yo. Memang karena hafal Quran ya memang kudu disemak ora deloki. Tapi kanggene kula jenengan sami kecantum menapal contohnya jenengan Yasin. Atau Al-Ikhlas pun hafal kabeh. Tapi jangan kita ngomong apal, bayo dengan bayo umi ini loh kita mau apal, umi ya tetap mau Yasin karo buka, iyo Yasin ini, syukur bagi syukur anak, so ya syukur masmu, insya Allah ini dengan pun diijazai, insya Allah umi sak kober-koberi, tetap dikoberke kita tahu orang, kapan waktunya? Ya waktunya ini. Kalau untuk Yasin, oleh siapa orang mungkin umi orang apa, ya tetap, ya masuknya dicekel. Nah, dengan itu juga ijazah misalkan Yasin kita panjenengan wis apal, yo nak iso, ambil bawa Quran, minimal orang Quran yang majmu'e di buka. Sudah ditinggal, ijazah itu pada kalian dengan gaman nak timbulke ya suwe-suwe ke ketol. Nah ketol biasanya terus karan. Kapan macane ini? Nah kalau jenengan mau membaca Yasin, terutama Yasin Fadilah di sepertiga malam yang terakhir menjelang subuh mengenai jam 4 kurang seperempat, kami kan pasti mentakbir kegiatan kami. Terus wudu. Sholat tahajud 2 rakaat utawa sholat hajat baruwi maca Yasin fadilai akan sangat. Insyaallah sedaya cita-cita jenengan penjaluk jenengan dikabulke Gusti Allah.
Tapi kuwi kudu diasah, aja digurke. Digurke yo tunggal. Li anan nadra napa kok maca Quran ambek delok luwih utama, li anan nadra krana sak temene ningali fil mushafi ing dalem mushaf mergo delok Quran iku ibadah maklubatun kang den puri. Termasuk ibadah dengan Quran maca mbek nang Quran kok ngerti Quran wis dadi ibadah. Gurune ibadah ngerti Quran ini ibadah, macane ibadah, ditambah ngangen maknane ibadah. Kan beda apalan. Apalan kan jeneng tangane ora maca, ora apa? Nggawa Quran. Mripate ora ngerti Al-Quran. Apalan berarti cuma apane lam ini. Tapi nek jenengan deloki berarti siji tangannya berfungsi, yang kedua apa? Mripate, yang ketiga mulute. Ya toh, pemenang nak ditambah lagi niki napa? Lodoke ning jero ati. Fatas sami'u mongko dadi kumpul. Fatas sami'u mongko dadi kumpul apa al-qiraatu maca wa nadru lan ningali. Maka ini ada dua kompetensi nak jenengan kuwi deloki. Mergo apa? Membaca dan melihat. Meripat karo lambe pelaku bareng. Hakada yo eling kaya mengkene. Hakada yo eling kaya mengkene kala ngucapake bu ing afdalu minal qiraah. Bu ing afdalu minal qiraah sapa al-qaudi. Pak ahli hukum sapa al-qaudi. Ahli hukum utawa qadhi utawa hakim Husainon hiya Husain menurut pendapatnya sapa Pak Husain min ashabina sanging pira-pira kelompoke kita ya maksudnya Imam Syafi'i wa Abu Hamidin lan Abu Hamid Al-Ghazali. Nah ini termasuk Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Imam Ghazali ini kalian Husain itu menganjurkan kita jenengan mungkin wis apal, nah iso nak pas kedesan tetep Qur'ane karo di nggo. Wa jama'atun lan pira-pira golongan minas salafi saking ulama salaf. Nanggo termasuk sing penting distabilu. Qiraatul Qur'an minal mushaf afdalu minal qiraati an dhahril qalbi. Wa naqala lan nukil utawa mindah sapa Al-Ghazali Imam Ghazali fil Ihya'i ing dalam kitab Ihya Ulumuddin anna kasirina ing sak temene wong akeh minas sahabati saking sahabat radhiyallahu anhu radhiya mukirido sapa Allah Gusti Allah anu maring sahabat kanu ana sapa kasirin iku yang rohuna padha maca sapa kasirin minal mushafi saking mushaf. Nah iki termasuk para sahabat karo jeneng biyen niku rata-rata hafal Quran. Tapi nalika deres Quran yo tetep nggawa Quran tur dideloki. Kanggo napa? Memastekke makrote memang masteke dawa cendake wayang rohuna lan padha sengit utawa benci sapa kasirin wayang rohuna lan padha sengit sapa kasirin ayah ruja ing yen to metu sapa apa yaumun dina ayah ruja ing yen to metu apa yaumun dina walam yang juru hari ora ningali sapa kasirin fil mushafi ing dalem mushaf walam yang dulu hari orang ningali sapa kasirin fil mushafi ing dalem mushaf. Maksudnya tidak ada hari tanpa membaca Al-Quran. Always every day. Aku
Ini always, every day sisan, setiap hari. Berarti hari Senin nanti kalau jangan belajar bahasa Inggris kan always itu sesuatu sing ora ono napa belum. Sesibuk apapun tetap kudu maca Quran. Ora sibuk sajur, rada sibuk setengah juz. Ya tau sibuk banget nganti ora kober nyekel Quran ya minimal ayat utawa surat sing dihafal kuwi diwaca. Mosok kudu hafal. Nah, sak sibuk-sibuke sibukno awakmu kanggo maca Quran. Yo paling ora kudu ping 3. Kudu ping 3 kan bandingi padha karo khatam Al-Qur'an. Warawalan riwayatake sapa Ibnu Abi Dawud al-qira'ata ing maca fil mushafi ing dalem mushaf Quran an kasirina saking wong akeh minas salafi saking ulama salaf. Walam aro lan ora ningali sapa ingsun fihi ing dalem apa dhuwur kene fihi ing dalem qiraatul Quran minal mushaf afdalu khilafan ing mulayani. Hampir semua ulama sepakat tidak berbeda pendapat. Walau gila lan lamun den ucapake apa itu faile apa innahu setuhune amdalu minal qiraah utawa beciko awit qiraatul Quran iku yakhtalifu beda-beda apa afdalu bikhtilafil askhasi kelawan bedone pira-pira awak-awakan. Fayuh taru nuli den pilih apa al-qiraatu maca fil mushafi ing dalem mushaf liman keduwe wong istawa kang dadi padha apa khusyuke wong wa tadat buruhu lan angen-angene wong fi halatayil qiraati ing dalem tingkah lorone maca minal mushafi saking mushaf wa amdoril qalbi lan saking apalan. Ya itu ulama sepakat maca Quran dengan membawa Quran itu lebih baik karena apa? Memfungsikan antara apa? Membaca dan apa tadi yang melihat. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kemudian wa yukhtaru lan den pilih apa al-qiraatu maca andoril qalbi saking apalan liman keduwe wong lam yakmal kang ora sempurna bidzalika kelawan qiraah andoril qalbi apa khusyu'e man utawa wong wa tadabburu lan angen-angene wong. Tetapi kadang apalan kuwi luwih apik wis Qur'ane rasa dicekel timbang nyekel Qur'an ora iso khusyuk. Nyekel Qur'ane digawe sembarangan. Mungkin yo luwih apalan luwih apik. Mungkin rumangsane jenengan karo jenengan yo nang dibuka diwaca sareng-sareng awet duha sak pengisor rata-rata pun apa dengan pun apa dengan pas kon maca Quran kon nyekel Quran malah Quran dicekel kene ning ngisor utawa digeke ning dengkul. Nah iki kan berarti napa ora sopan nambahi jenengan ora iso kusuk nambahi jenengan ora iso napa kangen-kangen yo luwih apik ora usah nyekel Quran. Wa yazidu lan nambahi wa yazidu lan nambahi apa qiraah andoril qalbi wa yazidu lan nambahi apa qiraah andoril qalbi utawa apalan mau ala khusyu'ihi ing atase khusyuke man
wa tadabburihi lan angen-angen neman lau para alamun maca sapa man minal mushafi saking mushaf. Berarti intinya ya semua kembali kepada pribadi masing-masing. Tapi sing luwih apik ya tetep nak maca Quran karo Qur'ane didelok. Lakana mongko yektine ana apa hadza ikilah lau kila duwe mau iku kaulan ucapan hasanan kang bagus. Wadhahiru utawi pertelani iku anna kalam salafi sak temene omongane ulama salaf. Ulama salaf tadi omongannya apa? Membaca dengan melihat Quran lebih baik. Wa fi'lahum lan penggawene salaf iku mahmulun den tanggungake ala hadzal tafsili ing atase ikilah perincian ala hadzal tafsili ing atase ikilah perincian faslun ay hadza utawi iki iku faslun ana fasal suci istibabi qiraatil jamaati ing dalem nerangake amrek sunahe oleh maca kanthi berjamaah. Tapi maca Quran utawi kumpulan sing ning jerone isine maca Quran. Biasane napa ya sinan sema. Berarti kan maca Quran bareng. Wa fadlil qari'ina lan utamane pira-pira wong kang maca Quran. Anjuran membaca Quran bersama-sama, makanya dikemas. Sekarang ada jamiyah yasinan, jamiyah semaa, jamiyah waqi'ah. Orang tua yasin, jadi ono jamaah waqi'ah. Jadi waca ora yasin, jadi waca apa waqi'ah. Lah sesuk jenengan ngeteke yasinan wis ono. Waqi'ahan wis ono. Besok jenengan ngedeke jamaah kahfinan. Nah, utawa jamaah apa al-ikhlasan. Jenenge apa al-ikhlas? Jamaah takon kan jamaah maca kul huwallahu. Jangan kudu pinter mencari celah. Iki mungkin ning kampungku apa ya sing ngono yasinan ono. Semaan ono. Nanti wah tak ngajake waqi'ah. Mergo nak waca waqi'ah kok seneng. Orang itu kalau diajak amalia sing ono kaitannya dengan kehidupan secara langsung bendunya mbok akhirat biasane seneng. Wong nak sering maca waqi'ah rezekine lancar. Seneng mesti. Maka dengan gawe jamaah waqi'ah. Nah ngono mau embel-embele akhirat maca kul huwallahu ahad nanti waca ping 100.000 dadine ataka kubro. Sing sapa wonge pernah maca ngatake al-ikhlas nganti ping 100.000 kuwi padha karo wis duwe fidah kubro utawa ataka kubro. Fadilahe insyaallah dibebaske saka siksa kubur. Sapa sing ora pengen nek kubur ora disiksa? Beruang yang mesti pengen bebas dari siksa kubur. Dengan nak melihat visualisasi ini lewat YouTube, masya Allah. Siksa neraka lewat hadis. Dengan nak mirenge diceritakan lewat hadis, bayangke wis kaya ngono. Gitu? Bayangke kubur, bayangke nak akhirat, dengan nak bayangke pun bayangke akhirat, bayangke neraka. Temporane pripun kok? Ulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Jangan bayangin siksa neraka niku ulama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Ulama nadijat ing dalem nalikane mateng apa juluduhum kulit-kulite wong kafir utawa kulit-kulite ahli nar
badalna mongko ganti sapa kita Allah. Kita badalna hum ing julud dan ing pira-pira kulit wairoha sakliyane julud. Maksudnya ning gone neraka siksa kulitnya jenengan kuwi tiap kobong disiksa. Neraka kuwi isine tempat pengapian, tempat pembakaran. Setiap kulit jenengan diobong, kulitnya wis entek rotol kabeh, muncul kulit yang baru. Ngono terus nanti sak rampunge. Pindah dengan yang kelorone kaya apa meneh. Nah, asing ning gone neraka ning nanti pirang-pirang tahun, pirang-pirang mangsa. Ana kok ten mriki niku napa wae? Lah niku wae kudune di hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Pun bisa iki. Minal jamaati saking jamaah wasami'i nalan pira-pira wong kang krungu. Fadilahe wong sing maca ya fadilahe wong sing ngrungokake. Krungu mek ngrungokake beda napa beda? Beda. Nak krungu ki tanpa niat. Nak ngrungokake dengan niat. Langgar kono kae misalkan masjid kono kan ge ana wong maca Quran jenengan ora niat kan krungu mergo kuping jenengan dicek tengah krungu tapi nak krungokake memang niat pengen menyediakan awake kanggo krungokke wong maca Quran kuwi jenenge krungokake wa bayani fadilatiman lan nerangake utamane wong jamaah kang ngumpulake sapa man hum ing kaum utawa jamaah alaiha ing atase qiraah. Juga nanti membahas fadilahnya wong sing gerake ya orang untuk senang membaca Quran. Nanti saya ini grup isine grup niku isine napa? Grup maca Quran. Nanti saya grup apa wae niku lho. Nanti grupe umit niku lho. Grup kuliah ning kono niku lho. Grup alumni YIN Uin Wali Songo. Ning kono kuwi yo ana grup membaca Quran. Ono sing gerake. Iki ono fadilah. Nanti grup Mas 2 alumni madrasah aliyah futuhiyah 2 yo ono grup Quran. Berarti kok anak grup suwida gitu. Ning kono ono kon maca Quran kabeh kok wektune wah kapan terusmu langi kapan turune ayo dipilih gitu. Saiki bergrup niku perdone niki orang yang menggerakkan untuk membaca Quran termasuk juga dapat banyak wa harrodo lan gegirei sapa man. Gegirei itu memotivasi. Wa harrodo lan gegirei sapa man hum ing jamaah memotivasi. Dimotivasi ben yo seneng yo nang kula kae kambah wis kongkon berarep maghrib aja keluyuran wis lek deres ning aula. Kuwi padha karo namanya apa? Memotivasi. Iki kulino kambak krungu kabeh to niki. Sing kangkang mireng, sing mbak-mbak yo mireng. Arep maghrib aja ngenteni engko azan kek medhun, kek kumpul. Sadurunge mbok kurang seprapat, mbok kurang 10 menit. Kuwi lek wudu dicekel Quran. Ilaiha maring qiraah. Jadi sing ketua kamar, sing pengurus ngoyai, yo mbak-mbak kan yo lek do medhun wudu lek nyekel Quran. Sing akon yo padha entuk ganjaran. Iklam ngertiyo sira utawa weruh sira. Iklam weruh sira. An-nadhira atal jamaati ing sak temene maca secara bareng-bareng atau berjamaah. Mustami'in nahale pira-pira wong kang kumpul ke wong perkumpulan isine maca Quran iku mustahabbatun den sunahake utawa dianjurkan.
iku mustahabatun dianjurkan. Makanya wis seneng kok ning kono grup sing isine termasuk napa ana grup maca Quran. Seminggu katam sepisan utawa rong minggu katam sepisan. Nanti ana grup ibu-ibu. Ya sekarang ibu-ibu mriki nggih wonten grup ibu-ibu jamaah mriki. Oh malah ora seminggu sedina katam sepisan. Ya wajar. Ibu SDW kan ya wis ora duwe iya, seperti SDW setengah tua. Setengah tua umur 50 kan ya wis ora ngeterke sekolah. Ya toh? Nah, sing JS teh ngene yo gaweane ijek akeh. SDW ora digawe yo gaweane trimo nyekel Quran. Nek dina wong SDW, aku ngatur sithik yo wis arep jajan opo? Omongane wis entek, terus kira-kira pangan bakso yo malah kaya bal-balan. Kaya leboke bal ning gawan. Arep mangan opo? Mangane yo paling sego tim, sego bumbu. Wis ora pengen opo. Ana kae SDW sing pas yo dibentuk grup nomor jamaah Quran. Bidala ini kelawan piro-piro dalil. Adhirati kang pertelo wa afali salafi lan piro-piro penggawene ulama salaf wa kholafi lan ulama anyar ya ulama sekarang masa kini al mutadhirati kang dadi pertelo fakor soha monggo teman-teman sah utawa sahih Aning Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam min riwayati Abi Hurairah saking riwayati Abi Hurairah wa Abi Sa'id lan Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu radhiyallahu ridho sapa Allah Gusti Allah anhu maring Abi Hurairah wa Abi Sa'id Al-Khudri apa anahu setuhune Nabi iku kala dawuh sapa Nabi mamin kaumin ora ana utawi kaum mamin kaumin ora ana utawi kaum iku yang guruna padha zikir padha eling kena sapa kaum zikir ya eling nyebut ya padha ya guruna kang padha zikir sapa kaum Allah ing Gusti Allah illa kok hak illa hafat kejaba ngupengi iki ya ngubengi utawa melindungi ya kena bihim kelawan kaum sapa al malaikatu malaikat. Ini angger ana wong kok gelem eling Gusti Allah ya maca Quran ya termasuk eling Gusti Allah. Betul Quran iki dawuhe Gusti Allah. Pikir ya penuh, wiridan ya penuh. Pokoknya apapun yang itu menjadi sarana untuk ingat kepada Allah dan jenengan diwelasi malaika. Wa wasyiat lan nungkepi hum ing kaum apa ar-rahmatu rahmat kebak rahmat. Makane hampir ora ono wong maca Quran kok susah ora ono wong tombone wong susah, wong stres termasuk ikut maca Quran. Karena rahmate akeh. Ning pondok iki ya rahmate kata dengan maca Quran nek ngantuk ketan to ngaji karo kepeksa sing nuturi turu apa meneh sing dituturi. Nah, ketan to ngono ya tetep tegak rahmat. Wa nazalat lan temurun alaihim ing atase kaum apa as-sakinatu anteng. Niku mesti anteng, ayem. Gitu, tombo ati iku limo perkarane sepisane maca Quran samanane maca Quran sama anteng wis tombo ati
Mergo atimu lara diputus pacar. Bukan dirawus mane, buat disemeni umi, buat disemeni guru, buat ditukarikan cane, tambahnya gampang. Wudu, motor, Quran. Orang usah tambahnya ngetakal motor. Orang mau nyetakal motor, malah ning apel. Narik kabel. Ono tombol sing gampang gratis, boleh tombol sing neko. Niki wa nazalat alaihi musakinah. Bocah pemutungan, ora iso dikan dari wong ora iso kesenggol. Wa dzakarolan nutur hum ing kaum sapa Allah Gusti Allah fiman ing dalem wong ing dalem munggu ya Allah. Gusti Allah seneng. Nanti mungkin umpama iso ku diceritake. Kaya mak kula jangan sampe kaya wong tuamu, kaya bapak ibumu. Krungu anake diwaca Yasin niku kowe suwen nang ora bener. Nanti dikai iya. Dia napa boten kira-kira. Oh ini nanti ono. Ya Allah, mau nak moto sampean konen. Nanti ini memang kula motivasi yo nih. Nak bener sesuk tak semak kok apal Quran tak kei 100.000. Nanti asale ngomong. Ono sing muni nganti critane muni nganti dikei 500.000. Itu termasuk apa? Pemberian orang tua. Nah ini Umi jelasin. Bagaimana dengan mensikapi dengan pemberian orang tua? Termasuk contoh kecil. Ono anak duwe prestasi dikei hadiah karo wong tua. Kalau dengan ijek berstatus santri, ijek berstatus sekolah, mungkin dengan dimotivasi nang sesuk nang hafal Quran, merasa hafal Quran kesuwen. Sesuk nang hafal Yasin, hafal juz 30 apa hafal juz aman tak kei hadiah. Monggo kan nek sok ngoten to? Sesuk nak awakmu kok nanduk nak ranking 1, nah takjak berlibur ning ngendi. Nah kok sesuk nak lulus tak tukoke motor. Wong sak ngono napa mboten? Itu namanya berarti orang tua yang memberikan penghargaan kepada anaknya. Itu motivasi terwujud kasih sayang orang tua. Lah terus ini bener nih. Ini berhafalan Yasin, ibu kula bener, kula dikai 100.000, mama sing 200.000. Lah uang 100.000 yang diberikan orang tua kepada kamu itu adalah mutlak menjadi hak milik kamu. Untuk digunakan apa boten entuk. Pemberian orang tua itu barokah gede. Maka orang tua memberi kepada anak menyimpan harapan muga-muga anakku hafal Yasin, muga-muga anakku lulus sekolah. Lah mergo punya harapan sing kaya ngono kuwi mulane wong tuwa iki dadi kenteng nyambut gawe iki. Yen iso nglumpukke duit, yen iso nglumpukke bondo arep diwenehke anake. Kenapa mungkin kayak cerita mungkin kayak bodoh kadang ono anak ning gone wong tuwa. Anak pulang kampung istilahnya nopo mudik. Anak mudik ning gone wong tuwa kan kadang ora nggawa apa bawane sithik. Tapi begitu mulai kadang sing digawake wong tuwa luwe akeh. Jenengan wingi ning gone mane, malah sesuk nek dadi wong tuwa jenengan wis dadi omah-omah wis duwe bojo tilik emak. Dari mau nyangkengke mungkin roti kok buat mbek gula rong kilo mbek kopi. Tapi kok nak jenengan bareng sak duwene wong tuwa digawake gawane beras. Ya toh, duwe kopi yo gawane kopi. Nanti gedang iki lho, gedang yang tegal di ketok digawake. Nanti mungkin duwe napa sayuran kangkung yo digawake. Lah iki sing unik.
perlu jelaskan begini. Nah, jenengan diwenehi wong tuwa apapun wujudnya, wujud duit, wujud barang, nak wujud barang, nak duit itu biasanya tanpa kabeh gelem barang. Lah biasanya nak sing wujud barang, misalkan wong tuwa ngeki pogo, saiki to ora jaman pogo, saiki wong saiki kei pogo kok gelem do mangan, ngolah do ora gelem. Jenengan kuwi nek digawe wong tuwa legakno atine wong tuwa. Nek takon ketoke bodoloki apa to mak apa to mak kaya ngene kok yo digawake ana jagung, ana pogung, ana telo digawake kabeh. Aja sampe digawe kuciwa. Kudu dikapake berarti tetep kudu gowo. Lah jenengan gelem gowo mulih pemberian orang tua, menerima pemberian orang tua, jenengan wis gawe idkhalus surur, gawe apa bungae atine wong tuwa. Nah atine wong jenengan kok bunga, mesti jenengan napa termasuk anak sing ngajeni wong tuwa. Mergo sing diparingi wong tuwa ning anak iki wis dikangeli, wis dimimpi. Anak niku nak arep main anak wong tuwa wis dimimpi ya Allah. Sesuk muga-muga gedhange mateng, pas mateng anakku pas mrene ken iso tak gawake. Nah, lha mengko ning omah piye? Karena iso ketantok jenengan kuwi sing digawani wong tuwa kuwi ora doyan. Mungkin saiki digawani pogo, digawani jagung, jenengan ora doyan ora kok bermasak. Siji prayogine ketangto sithik, ketangto sebagian tolong tetap didadar, tetap dimasak. Ya ketangto jagung, mungkin ketangto lungler, patang ler dengan masak. Pisang ketangto sak napa niku? Sak tundur nggih. Ketangto sak tundur dengan olah, digodhog, digawe olah. Dene kok ora nak arep jenengan bagi malah kuwi dadi nilai sedekah. Yo jenengan entuk ganjaran, wong tuwane jenengan sing menehi yo entuk ganjaran. Ojo nganti apa yang diberikan orang tua gampangnya urung ngicipi wis langsung mbok weke wong liya. Padha karo jenengan apa nolak barokah saka wong tuwa. Bismillahirrahmanirrahim. Disebut kok ilang ini? Mamin kaulen niku. Kalau ngucap sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, ayat utawi iki iku hadis hasanun kang hasan sahihun kang sahih. Wallahu a'lam bishawab.